kaya ngapa tanjake Raka Masuncek Sanusi. Lah aku wis ngene kok. Piye kabar mati ape ya? Iya. Ayo keng joget wong bagus kaya ngapa? Kowe pamit yayange. Oh. Iki lho wonge. Oh, ah. Oh. Adan saliwo Agus. Anake sapa iki? Kok nek gedhe dadi apa? Ora tanah tuh. Iya. Dah. Sekali lagi. Yang bayo dah katakan yak kau tapi Astomik Mas Suncek Astomik iki sing rada iki cempala kok ya. Aduh. Selamat malam. Malam. Lho, lah ndoke ning kene kok wis netes. Kayak nek ndok mlebu rene kok wis netes ning kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok kuwi kancaku? Niku lho enten tigan pirang-pirang kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Oh jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut iki lho. Marmut ki marem tur, Mak. Manut ngono lho. Gak ngemut kok ya. Kira marem tur ngemut ngono. Ya sing dimut apa? Ndoke niku. Ndok niku. Niku ndok bebek niku to. Senes ndok puyuh wonten ndok bebek. Yes, pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono iki jane ibumu mbiyen nyidam apa to, Mas? Nyidam gori, Pak. Gori ki lek wong kene ora ngerti, gori niku tewel nggih. Nggih, nongko. Nah, nongko. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Nek cara mriki tewel. Oh, ngaten. Lah siji desa siji coro kan ngono. Siji wis coro niku. Ayo, cara siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten, nggih. Mika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini. Kula to? Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medhun nggih petukan Bu Rumini sik. Kok panggih kalih Bu Hajah Rumini iki kados manten mawon to, Dik? Maksude niku sing kanggo dalem kan perlu jagongan dhisik. Iku ajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi duginipun telat. Wong randat nggih. Sing lung-lungan penonton sampean to dilung-lungne munggah ngono. Nggih enten mriku lho. Aku batin lho, kaya apa Bayu kok dijunjung dilung-lungan di estafet wong akeh Pak iki ta kok ya. Dan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan nggih. Panggunge ngene jenengan iki kan. Lho lah nek sapa nek ora nek walah Pak, mbok kaya tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosane ram lho. Lho, pancen ngene tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko cek enek. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake untune rada ombo-ombo. Dadi perlune sampean angger munggah nu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kalih ngrowok niku. Wah anu to? Ngrowok iki enek pura. Lah rumah saku ya. Menika hajat saka sing kanggo dalem Bu Hajah Rumini menika haul. Ugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto.
Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini no tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Mbah Hajah Paniem saestu lepas oparane jembaro kubure padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Ingkang langgeng nika Amin. dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe jan pinter, macaku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono ki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Mboten, Pak. Lho, lha kok malah ndongakne sing kanggo dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lho, lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali temu ki mangan cagakane. Ngono, dadi ben dawa. Ngono lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten. Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel kalau. Cagak listrik. Nah, nek nggonmu listrik, nek kene ya listrik. Heeh. Lho kok alim nih tak anim dia. Rumah saku ora cetha ya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nggih. Nyandi to kowe kok ngene nyang kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Ngapunten dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget tok. Kotak kono kalau penonton darane tekek lho, aja ning kono. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gah aku nek salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Alah lagi mboten. Njenengan ngeloke kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tibake kupinge pilek to. Tekek. Lah nggih ngeloke kula tekek. Matur sembah nuwun Pak. Matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih. Sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha klamata budaya ki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora Mas Ku ya pepindhane. Pepindhane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung burumini wae, penjan iki sak orane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Lah piye to kudune nyontoni no. Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangut karsa tut muli handayani kowe kudune wayangan ya. Lah wayangan kula dereng gadah gawe kok wayangan. Ya digawe-gawe no. Lah digawe-gawe pripun acara napa? Lah sembarang, ulang tahun kenek ngono kuwi. Walah wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nyang wong umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude kan tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya buru mini iki sedekah lho iki. Nggih, kowe ya wayang ngono. Sesuk kok piye dadak kok piye? Yo. Aku panggah budal. Tawa-tawakne aku. Aduh ki mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Mas aku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani kan ngono. Alah paling ya dipisoi. Rumah aku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini gelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian, akbar, ana sing diarani ndonga liwat bidoring
kabudayan kaya bengi iki juga. Sore Nggih. mau liwat agama. Dono rasa. Dono ki apa? Dono ki. Dono Kasino Indra dudu. Dono ki weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki Nyeweweh. paring utawi nyaosi ngono lho. Yen kagem jenengan Bakso apa piye diwehi caos ki? piye? Genahno to, genahno. Wewe niki awake dhewe atur panglipur lho. Apa sing arep wehne penonton bengi iki? Sinten? Kula ajeng Kowe arep ngowahi apa karo ajeng penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok kan nyaosi yo. Kuwi tak rewangi dok kono dok kene niku kula golek. Ning daleme Bu Ajar Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mokne dingge penonton? Lah napa sak dititokke ora ndek apa-apa rek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Aturke luput, Pak. Lo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to. Ya ora to kaya ngono garang Pripun? sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep endut, ngono lho genahno sik kaya lagu Dadi Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. buta iki ngawur. Rambut geni aku lek mok ning ngono aku kudu kayang aku. Mboten cah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Lah ora cetha. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi Nggih. gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki jajal Mbak Krisnia. Nah, iki sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Iki presiden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero guwa garbane kang ibu. Bayo, tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis dhek lahir ura-ura. Kene, terotak. Ho! Yo pisanane dikeki pemanasan ki yo sing cilik-cilik sik apa piye lho. Lah iki kok sitoke pisanan gedine ra ukur. Iya. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Lah tak deng nih bocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo kuwi apa? Kaya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Mas Uncek. Bobote pirang kintal? Ayo pirang kintal ya Kris sampean? Ukure ora kintal, ukure ton. Oh iya. Apa ya dirayu petuk wong wedok kuwi. Wong lumrah jamahe wong lanang petuk wong wedok wis ginaris. Ngono. Nglayu pripun lho kahanan kados keten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to. Nggih to. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe nglethongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Ya paling ora rodok sangar titik. Badak, ngono rodok sangar. Badak. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung kerayu. Ya apa kok iso ngusapi ngene? Sampeyan ngiler. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Kok iso sing dibalas? Lah piye? Aku arep balas jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudune janggut to kok ya. Janggut. Lah iya. Lho, kene kan ra tekan to aku ya. Ayo. Maksude janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono, wong ki enek raine. Iki rai ngono lho. Lumaca kowe wis langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ora. Kudune dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Apa? Rai lok. Dadi ora saben wong itu demok ngono lho. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngene ya. Apa?
Nyang apa? Mboten napa-napa. Nyapa, nyapa. Nah. Jatuh, kalau itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Emak. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ah, ngopo? Malah bledosno. Oh, asli. Mau reken rumah aku jajal dirayu, jajal kaya ngapa lek mung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa suweneng kok. Dek angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mending ngono. Nah, sembarang manut sampean, dandang kula kenek, pangkur Kan kenek. ada 2 sejoli. Nah. Sejoli Heeh. kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede, kamu li. Ha ya cilik. Iki ketoke kok ya demen wong wedok ketoke kok ya. Elek-elek wong ngene iki ya normal lho Pak rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis nek kira ono to Mbak. Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnya iki mok Piye, tukokne Mas? Sampeyan apa? tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? Heeh. Tak tuwake bego. Nyapa kok bego? Lah witekno aku kan gotong ra kuat kari bego. Nek arep ngajar di bego dikawang ngono. Angger arep karonsih ngono. Nek ge bego. Heeh, dibego. Lah sing terus akhire kowe dibego bingung golek lho nek ndi iki uncek nek ndi tibake dek keplites. Keplites. Komplekan bego cepet. Modar berarti. Mas aku. Nenonano kuwi oleh. Yo. Duk wong lemu. Lemu tur ayu, dirah lemune. Heeh. Wong iki jujur ae, apa enenge? Ora sok apus-apus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan enggak mau dirayu tau mau nih Sebut. wanita itu. senenge dihapusi ngono kuwi. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono, ngono. Oh, Wong iya. wedok ki wajibe dijunjung. Junjungen lho. Dijunjung, Mas. Junjungen. Heeh. Ayo Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Bang bayake. Lah mosok Nyapa? kula junjung ngenten iki lho. Lu apa ya Dijunjung ngene lho Mas. Piye, Mbak? Heeh. Nah. Kris lek coblok tak sowablok. Dijunjung ngono lho. Bisa, junjung ngono ora apa-apa kaya ember. Ini jagotku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya men. Ora apa-apa kepiye? Ora penak to aku. Oh, piye? Kian. Terus kowe srisik Tris, alus lho kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Jane ati. Kaya ngene iki. Jogete seneng kuwi. Guru joget. Oh iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh, Maksudnya kocapa ulane iki arep mangan kodhok, ngono. Kodoke sih, Dan. Lha lha sapa sing ning ngono kok ya? Aku. Aku. Terus. Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwanipun Kakang. Oh iki yang gleleng iki ya. Ali. Kudune setia kok nek wong akeh kok ya. Garwanipun Kakang Yayi. Cih, Kang Mas. Wanita utama. Alus. Iya. Incik Kang Mas. Ngono ki bodine iki bangkeane nawon kemit, ngono ki. Iki apa ya nawon kemit sawang to? Lho, demok lho enek ginggiane to. Nawon kebul. Piye? Aku. Apa enek kowe iki piye paling sombong dhewe ya kowe iki. Lho sombong piye to? Lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke. Ndi Ngopo kentole? kentol kok mbok kaya kene iki lho. Kuwi lengen. Heh? Lengen. Lengen to? Lah rumah kamu apa kaya? Wah, kentolku karo kene gedhe kene ya. Ih, Ih. ih. Iki nek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas? Ngopo arep ning taman? Ya delok-delok anu. Kris, kowe jan kaya ndolani Dani kene. Kecil lho, Mak. Kecil. Rumah aku. Yang apa? Dik, Nyapa? ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacangamu ki tenaga ringkih.
Ora kok mbok ngenak-ngenekke mbok obat abitke. Aku kan gembira, aku kan seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Dilus-lus. Obat abitke. Oh, dilus-lus. Injek Kang. Ya. Pripun Kang? Wes. Pripun? Wes. Pripun? Aku gak rangkepan risi. Masa gak rangkep? Kok malah dibuka ngono ora cetha ya. Keri aku. Loro dikapak-kapake skeri to. Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kaya Ngene wong nandang asmara. Diteko kene meneh ta iki mau. Kok bali rene meneh iki lho. Lho, ora apa-apa asmarane dobel kok. Apa ta wakku dhewe. Wis aja ditabrak kaya Ya kan ibarate Iya. manten temu ngoten Nggih, nika. manten ngoten nika lho, Mas. Kan laku. kan lumrahe mantan Nggih. temu biasanya balang-balangan suruh. Nggih. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. Apa-apa. Kok kaduan balang sih ngono. Nah, kok balang sandal ki? Lah bojone kok dibalang sandal. Lah mboten enten suruh ki ibarate suruh ngoten mawon. Iki sandale anakku to. Iki sendalku iki. Sandale dheke kok ya. Iki sendalku dhewe. Ayo dipalarke. Neneno tung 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 seng. Ya, Pripun? lha wis pokoke engko palaran seng. Seng. Heeh. Gosong ta kowe? Ora. Iki Lah, iki tungtung seng lho kaya kobong kok. enggak, dhek mek urung ngadus dadi sang Mama, seng. sang, seng. Ora mek gosong tok seng iki. Seng. Mas aku. Weh, Nyapa? Lah kowe ngene. Ngene. ora lho. Kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Lah pripun? Ora cetha. Betul aja dipalarke kono wis. Sik aku ya sing ngene to. Ayo. Siap-siap. Ben gagahan, kowe totane dadi wong lanang sing Nggih. gagah. Do dewa. Do dewa sawo Ora gelot kaya apa. Ayo Kri, kowe dadi wanita kang lho, merak ati, mekar kaya merak. welas sono mrengwa Au. Besok kapan katakan Cek uripe bejo. jejet lan wong asu Ayu. lagi luwe ayu Oh jejet asu. umpama no nakodo tanpa perahu sasat darat dan solotri Oh. nyidam sari as moro Apik, iki menyilih dandang kula. Nggih. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. Gini ku enten Nggih. Piye? Piye lagune piye? Anu, cek. nangis Aku wis iso, ora usah mok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku, ngono ta? Nggih. Piye piye? nangis Wis iso ora usah mok warai nyapa to kaya. ah ngono takok nyopo kok wis kaya entit to jenengan takok Aku rada sak kakange titik, ngono lho. oh kakange titik Adike kan tit, kakange. entut Nah, ngono lho. Sing masak. carane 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 Tau nono wingi nono wong ayu. Oke, Krisnya. Ana Mas Uncek Sanusi ta ayu. Nggih, Mas Bunca.
aja kangen